mangke dalu kagelar dening Ki Dalang Alek Budi Sabda Utama kanthi lelampahan Kresna Duta Pamungkas menika pamundutan ingkang kagungan kersa inggih menika Bapak Bayu kanthi lelampahan Kresna Duta Pamungkas kanthi bintang tamu Niken Salindri dan Gareng Tralala. Tepuk tangan pada kesempatan malam hari ini. Luar biasa niki dumateng ngarsanipun Ki Dalang Alek katuran jumeneng sawetawis Bapak Bayu pangapunten dumateng Nak Mas Krisdani Teguh Juniarta, Nak Mas Krisdani Teguh Juniarta, nah mohon Krisna Dani Teguh Juniarta, nah monggo, nah inggih Krisna niki Kresna Duta Pamungkas mugi-mugi saged barokai saged ndayani, nggih monggo kanthi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah wayang kapasraken Kresna Duta Pamungkas. Semoga manten atur kawula tartamtu anggen kula cecala dhumateng panjenengan sami kirang nuju prana kula nyuwun agunging samudra pangsami pinangka panutup panateping atur bilahi taufik wal hidayah baridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jagat Wetan katon sumamborata belit lon-lonan dedel kaya langit sang surya manjer beduk tengani panase yayah hamedah pustaka jumeneng katane Pak Nalindra Ndarawati Prabu Kresna destining panggalih
tansah ngenam lampah dupi wis pinarcaya ati duta agung nenggih duta pamungkas mari arah ayuning tarah Sabdawarga najan aratu socaning Barandini tasih mangu-mangu matrapake lampah labet duta ageng kang nedhake goreh orongeh tentreming donya babaring pangkalih ngambara ngegla duta kang wewayangan Sang Narayana Sang Wisnumurti kang bapa paman Drupada mboten kuwawi angendhek dhateng angkara marekaning Duryudana sakadange pisan ingkang nyatanipun nampik piwulan becik pegah nampa wewarah kula pitaya kalawan percaya kalawan paduka anak Angger Wisnumurti anak Angger Harimurti mestina wis ora nampa kautaman kang pipi banget nelongso dadi duta ora bisa ngrampungi gawe jejegna bener patungno kahanan iki yo wis mumurti
Iwang Sopana Wadinuwih payungana marang jiwaning sun. Putu Pandhawa titi kalungguhan iki wis mercaya lawan mitaya marang Risang Narayana. Kuwi jebul ora luput karana wis tinaliti kanthi permati sepisan wujuding putuku Narayana yana Tandrawati Sri Bathara Kresna wibawaning Ratu Ndwarawati jagat tanpa timbang kabeh padha nyekseni kasektening Nalindra Ndwarawati titis mring samubarang dasar titis Wisnu Bathara kang sejati ingkang angka 2 wicaksana putus ing pamawas hambekadil para marta wasis micara hadhasar paugeran kanthi dedasar bener kelawan bener ingkang angka 3 guna kasektene lamun kapengkok ing Pancabaya ubayane datan ambalenjani ingkang angka 4 dayane manungsa sing bisa ngawekani marang samubarang bisa mbedakake endi sing bener kelawan endi sing luput dene ingkang angka 5 Nata Ndwarawati bisa memayu marang rahayuning dawana nggih ingkang Eyang Pitaya lamun ta dina semengko sulaking jagat iki mau bakal padhang trawangan sangka Uta Prabu Sri Nata Ndwarawati pinangka dadi duta pamungkas wis temaken dawuh Kanjeng Eyang Jengkapa Prabu ampun ngantos titi kalengganan anggen padukun Jengkapa Prabu wonten nagari Ngastina pinangka dadi dadakan ing pasulayan nanging sasaget-saget rinembat wening eling kang moga kawasa kanthi adhasar panembah murid boten dadi dardah. Upamane dadi dardah aku yo mengeling-eling. Aku yo mengeleke marang para
Nalindra ing Astina para sembahaning para kawula para brahmana supaya ngerti marang unggah-ungguh Subasita katurna marang kakek Bisma elinga marang kautaman sadurunge dadi korban semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu Arjuna gadhah pangajab mugi prasatwarga kalis saking cerah santosaning darah satwarga inggih saking tetunggalan boten wonten kasantosan ingkang tanpa paseduluran Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi kula pun kembar pitaya lawan percaya duh njeng Koko Prabu inggih namung paduka njeng Koko Prabu ingkang saged bawa raos liru pamanggih lawan kadang kula pun Kurawa satemahan dadosaken padang jinglang tarangan wujudipun pamanggih paduka Pandhawa nengenaken dhateng pasederekan Koko Prabu duh Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi kula ugi mekaten sedaya ingkang dipun ajab namung dadya wujuding adil para marta menawi keadilan sampun saged rinembag kula kinten sedaya menika tebih saking Raswada Winada tebih saking pasulayan Jaka Prabu jajaring satriya pinilih mamarati mring kautaman yen tanpa kaprayitnane sayakti pusaka satriya gantoring apa Satya Satriya Utama Prabu yen dita didudak disuwasa ditaliti darah satwarga kuwi mau becik darahe eyangmu Abiyasa kuwi mau becik kinarya dadi panuntun bisa mawas diri nyatane mawas diri mono nggenahake marang donya nganti tekan akhir jaman sregep mawas diri gelem ngilu marang diri kapribadene ora gampang nyalahke marang liyane piwulange mbahmu biyen yen wong mursid iku mau ora bakal ngetokake marang lelabuhan nanging kepara nyingitake marang pakaryan kang tundhone bisa nutupi marang cacate lan kekurangane widha kang becik mangkono bisa tinaliti kanthi sampurna kalawan sayekti Putra Prabu waspada bakal nyata titi patrape bakal wicaksana mening ciptane bakal waskita lereming karep bakal ngayem lereping pepinginan bakal tentrem mula kang saka kuwi adi dina semengko budhalo srananana kanthi
memayu marang rahayuning bawana ngestaken dawuh yuh Kanjeng Hyang daya nyuwun pamit.
nanging driya mangungkung kanduan riman Rena tanpa kanenjang rasidya utama pun yen awonya wotnya hangrapo wotnya hangrapo Nyanyar Juno wonten trimbalan dawu ana apa siap dimapak marang lakuku Yayi Jengkoko Prabu nyuwun Gung Samudra pangaksama Jengkoko Prabu sasampunipun paduka Jengkoko Prabu saged kinarya dutanipun para Pandhawa kamangka kula ngertos kelawan paduka badhe saged ngentasi damel ya paduka duta pamungkas tegesipun paripurna menika boten wonten duta malih ya banjur karepmu iya kula namung meling ingkang kebake pangatos-atos kok ora jane kok nyala wadi pimen to apa ompakan lho sing mbok karepake kepiye apa Rabi kowe kok uwet iki ngopo to jan iki sajake kaya wong grogi iki ngopo kula badhe titik apa kuwi boten sida mawon lho kok didelikke meneh ora inggih namung sungkem kewala punjuk dhumateng ngarsanipun Kanjeng Hyang Wara Bisma ya tak aturke sungkem kula punjuk dhumateng ngarsanipun Bapak Guru Durna iya sapa meneh sungkem kula punjuk dhumateng ngarsanipun nulinggih Kanjeng Pamaning Madras iya tak aturke sapa meneh sampun Banowati piye Dara Banowati ora tanggap aku iya bakal tak aturake ya aku ngerti sing dadi gegetan ning rasane atimu ngono aku ngerti kowe nggendong rasa tresna molage dongakno lakon iki bakal rampung pun Kakang pinangka dadi sating pepajar tumraping negara ing Indraprasta negara Astina bali marang ngasane para Pandhawa Yayi
Kinodaya winahya ing api sinimpan talang ing kapuk wong pambokaning wang ana taren saking liyop-layoping aluyuk pindha petating suwena sanga deping rasa dadi Nyai Setyaki wonten timbalan gawe titi kalungguhan iki ya mung siadi sing tak kantil mawat marang negara ing Astina gawating lakon dina semengko kebake ngrasa kapayetan titianing pun Kakang Kyai Jaladara marmage sametakna nggih saken dawuh ora Bu Yasa murut mubyar arenggane kang sawarukmi merah inteng widoro maya nela tegese warna biru Sutyamaya binabar kang kencana Cinandra kaya gunung mas kang lumaku dinarik kuda catur ya jaran papat santaka urupa ireng isambles bumi Brahma Satya urupa abang bisa nerajang geni murut Ciptawila putih lumaku sakduring banyu Sugriwa urupa kuning bisa mabur ngayomi marang Ngorowangi Dreta Samapta ngarawit arenggane rikat lampahing rata tantara
Lereginindang resang mawe gandrung kencang makmakong marudaya kali cudhi sapa sing gawe Narayana wong penimbangan gawuh cuman padha hulu ora maida Narayana sira kapiji marang para Pandhawa supaya dadi duta pamungkas Narayana Titi kalungguhan iki keparenga dewa kinarya dadi paseksen. Lan kita bakal pirembukan kawan para Kurawa. Ulun Bathara Narada, Bathara Rama Panasu, Bathara Kanwa kawan Bathara Janaka kang kinarya dadi seksine, nggih. Iwak padha ulun. Nyuwun pangapunten dipun kinten menawi to Nata Ndwarawati anggenipun badhe pirembagan kawan kadang kula para Kurawa. Kula nyuwun dhateng dekenganipun dewa. Pramila nyuwun pangapunten Iwang Padawulun. Iwang Padawulun saged nyekseni saking katebian kiwa ya. Yen to pancen kaya mangkono nggih. Aku mung nganut marang Gadari nantumu. Dina Sengko para Jawata bakal ngestreni apa sing dadi pirembugan nggih.